jan ning prawa liya sing ora gawe lara yo wis ora apa-apa nek pancen ora kuna bali karo kono sing iso gawe mulya aku pergi lunga ninggalke kabeh cita cita karo kowe sing ra ono gunane pancen wis dalane aku pisah trimo ngalah ati munggah matur parah macak setrong aku gagah pasrah karo Gusti Allah. Selalu ada di balik layar kaca.